Fa in anastum minhum rusdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarang wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu walir rasul walil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil, iku wae taruhane gede in kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi duwe tatanan ngono iku, iki pemimpin tak kei sakmene, iki tapi kurba tak kei sakmene, ora kok hitop-hitop biasa, diatur betul. Karena taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus-humus kanggo iki sakmene, kanggo iki sakmene, jadi gak main-main. Ora kok mau sekedar urusan bagian juga. Ya, itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamal itu diatur. Ya, zakat ya sama diatur. Yang mulane dari kurba itu ora usah untuk zakat, mergo wis untuk ghanimah. Saiki ora ono ghanimah niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat. Jadi saat ini ya ini rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat, mergo ora ono ghanimah. Tapi nek sebadi kok minyak rasa kayak zakat. Tadi nek. Tapi jangan 5.000 dari zakat apa ya dia. Ya ora usah nyesal, training ngono, training ora usah disesali. Kalau orang Gus Jawa Timur ke Jawa Timur, training ngono, jadi ora usah disesali. Raja itu terlalu lucu. Waman disapane wong kana israfan. Wala ta'kuluha lan aja mangan sira ing amwal israfan hale israf. Wa bidaron hale kesusu. Ayak baru ai mubadirin si kesusu sira kabeh ila infaqiha maring nginfakno amwal makhofat ayak baru krana ento kuwatir tuwa sapa yatama. Ai rusyada atuse pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarufno ngawur, mbok kuwatir cah yatim menangi gede. Artinya menangi roh hak-hake. Iku aja sampai. Waman disapani wong kana ana sapa man ghaniyan iku sugih falyasta'fif. Mongko wikiya sapa man. Dadi kena sugih ngrumat cah yatim sing wiki. Ayu ifa tegese wiki sapa man an malil yatim saking bandane cah yatim. Wa yamtani'a lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane cah yatim. Mbok waca wayamtani lan nyegah sapa man. Wayamtani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yasta'fif jazm wayamtani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane cah yatim. Wa man disapani wong kana ana sapa man fakiron fakir falyakul mongko mangan sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Dan iki biqadri ujroti amali kelawan kadar ujrohe amale man. Jadi bisa wis diatur sampai ngene Mustafa. Jadi kowe misalnya ngrumat cah yatim. Cah yatim iku sugih, nak kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nak kowe melarat ngrumat cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misalnya rata-rata wong baby sister gajine piro per bulan? 200.000. Berarti misalnya kowe ngrumat cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinten 200. Paham Romanto? Jadi ini yang pentingnya lho, semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Mbok iso kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami mbok kena aliran. Padahal Quran sorry, nak sugih ngene, nak melarat ngene kan falyakul bil ma'ruf eh bi qadri ujroti amalihi jelas, ana bagiannya itu jelas. Paham ya? Mbok kena. Jadi kudu jelas, urip aturan kudu jelas. Hak cah yatim, hak sing rumat. Faidza dafa'tum mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalakum ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno iku fa'asyhidu mongko gawe isyhad sira alaihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham, paham ya. Dadi iku jelas, dadi aturan-aturan publik ku kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya isyhad. Ben nak gede gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Di aturan Quran jelas alami ora ono. Mana kalau sering matur tenggene Mas Pur, tenggene konco-konco teng Lukman. Andai kan bodoh salah Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini itu betapa bahagianya. Kau standar-standar objektif peradaban kehidupan. Pondok ilmu kena santri sudah jadi kayak madun-madun. Wah, bodoh salah wah ya, bodoh salah. Udah plus oleh dolim. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Maksudnya matur ngomong kana wenen falyasta'fif wa man kana fakiran falyakul baru ai biqadri ujroti amali. Ketika diserahkan ya jalan fa'asyhidu alaihim. Iki alasannya kan li'alla yaqa'a supaya ora tumiba apa ikhtilafun apa sengketa. Mergo nak tumiba sengketa, nak zaman iku ning notaris utawa disaksikan, fatarji'u moko merujuk sira ilal bayyinati maring bayyinah. Mergo nak wis ana kesaksian, ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayyinah, seksi. Wa hadza iki ku amru irsyad, perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Kulo kudu kapan bodoh salah kudu dadi jimat kowe akeh. Wah, Quran di mata kiai salaf sudah dijimat sampai ayat-ayat hukum lah rumah lu udah dijimat. Subhanallah, tobat ya, tobat. Wa hadza amru irsyad, karuan Quran ngatur urip nganti detail, tata peradaban nganti detail. So itu tuh subhanallah, tobat. Maka kafalan cukup sopo billahi sopo Allah apane hasiban. Ning kene sifate Allah sing tinggo sifat hasibe, sifat manajerial. Mulane sing disifati ning kene Allah ora kok alime utawa ora qadire, tapi wa kafa billahi hasiba. Allah sing pinter ngitung. Jadi urip kono hitung-hitungane jelas. Cah yatim tak rumat, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir falyakul bil ma'ruf biqadri ujrati amal. Paham ya? Wa nazala lan tumurun roddan krono nolak lima maring perkara kana kang ana iku alih ing atase mas sapa al jahiliyah jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah, rupane min adami taurithin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasighor lan cah cilik. Wong jahiliyah wong cah wedok atau cah cilik ra warisan, sing entuk sing gedhe-gedhe, engko wis butuh dhuwit gedhe. Saiki turun apa lirijali. Lirijali tetep hak wong pira-pira wong lanang, nasibun itu bagian. Wong lanang duwe bagian. Mimma sanging perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidani wong tuwa loro. Wal aqrabulan pira-pira kerabat. Wal aqrabulan pira-pira kerabat. Walin nisa ilan iku tetep kedue wong wedok nasibun utawi bagian. Mimma sanging perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidani wong tuwa loro wal aqrabulan pira-pira kerabat. Mimma sanging perkara qalla kang sithik apa ma minhu sanging ma taroka. Au katsura utawa akeh apa ma. Jadi minhu sanging mal, manane mal ma taroka barang sing ditinggal isine rahmat. Di wong lanang yo duwe bagian, wong wedok yo duwe bagian. Aja kaya adat jahiliyah, wong wedok ora keduman. Nasiban hale bagian mafrudan kang wis den pesthekno. Emakku antese den pastikan. Jadi intinya Allah kepingine ya, nak mayit itu mati ya kudu jelas bagiannya keluarga pinten, wong lanang entuk piro, wong wedok entuk piro, cah cilik entuk piro. Allah seneng nasiban mafrudah, bagian kudu jelas. Kulo sering ditangleti mbek santri-santri. Saat ini hukum waris buatan populer. Terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak ini, yang nggak sih disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam, Islam itu udah adil karena wong wedok bagiannya kalah sithik mbek wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya gak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif, rupa-rupanya itu ben ora geger lanang wedok. Saiki model hibah. Kiai-kiai lah kan saat ini model hibah. Di sedurunge mati dihibahkan sehingga gak harus ada tatanan lidzakari mitslu hadzil. Tapi yang nggak disadari, hibah itu ya punya potensi mailun fit thob'i, iya, aku nuruti seneng gak? Seneng. Enggak, misalnya kasus ngeten, cucu pondok kok Gus Muslim kabeh. Jadi resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten. Dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu tuh. Soalnya anak limo, pilih kasih situ untuk pondok wakis tok sak komplek rantau. Padahal kalau kita fair, untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tak bisa sabar. Karena dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh urip. Sehingga orang ngelahirno santri-santri sing alim. Kan sakit mawon karo mantu. Misalnya jenengan derek Gus sing ora pati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh urip. Sehingga roh urip itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Orang sing alim ra roh urip, malah ndadekno kekacauan hidup, juga menjotosan. Nggak, artinya untuk menjadi tokoh itu kan tidak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, kayak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna ada nak melarat? Ketika santri butuhnya tiga gitu. Ora urusan. Pak, mulane kula lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak kula. Tapi kula sering ngomong mbek Lukman. Nah, masalah itu sensitif. Saya sendiri boten pede. Jadi kula ndonga mbek Pangeran. Muga-muga urip nganti mati ora pede. Jadi kula lah sebenarnya marisi pondok, pondok sing ya karena itu. Orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim, terus yang dianggap mimpin, pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang ra pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono, wong sing hidayat faktor masjid, itu hidayat faktor pas santri ra dadi. Enggak, Marmanto, wong nganti sowan batin, artinya itu hidayat, kau itu hidayat, kau dia kok kenalannya, kenalannya kan mesti rasa kali berbatin, kan? Mau nganti sowan batin, berarti itu hidayat. Kok nganti sowan batin faktor apa? Artinya sebelumnya wis entuk hidayat. Mesti liwat wong sing wong alim ta ora? Ya boten, rata-rata sedurunge wong biasa, wong setengah alim, setengah ada dadi iku. Ketemu ning pasar. Nah, artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Karomato, sehingga kiai ngalim ya ora besar kepala. Mergo proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macam, paham coba ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah, aku kok ngugemi hidayat ora kuat, ilmuku pas-pasan. Dadi nek hidayat dibalekno sing suhu-suhune iku. Oh, aja tetep mbok pimpin, maksudnya kowe ilmu entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan kok ilmu. Dadi urip iku proses. Nah, proses pas proses ini tadi, kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah dong final. Mulane sahabat ditakoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah? Tapi ini pas perang tok dadi Khalid itu kafir. Kafir ya mantan preman. Mulane ketika Islam soleh dekne prestasine dadi panglima perang kudu. Bar panglima langsung gak diwongno meneh. Wong temundang Khalid itu preman. Macam preman. Di reputasi dekne ndang dadi sahabat mau panglima perang tok, ora diarep blas. Macam dia mental killer, pembunuh. Wah, gak panglima ora kanggo, wong biasa nek macam mantan geng. Joksen ngono iku. Pokoke digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Bareng bar perang yang markai meneh, termasuk yang tau ngabung wong Khalid ini. Bareng Sayyidina Umar dipecat mbek Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ono sungkane, jadi gak pati markai yang Rasulullah disugeng. Bareng Umar khalifah, dia tetap panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakoki, "Ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jenengan mbok pecat?" Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan. Terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang, kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali, terus kere-kere kaya Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya itu Islam tidak bisa gak butuh wong kere. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera mesti lewat wong kere. Kok gak mungkin Gus ngalim kaya aku damelan ning Kalimantan. Uga proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kere. Akhirnya kerja ilegal logging. Nah, justru itu harus sadar gitu loh bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam Negara berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah, saya ini wajib ngalim bodoh ora ya. Ngerasa ngalim dituakno sewenenge kondang yang hebat. Cucuk wong sewenenge hebate apa dicucuk. Sewenenge ra karuan. Nek ana wong diukur ping ngalime dhewe. Ono kiai, oh iku kiai cilik ki langgar, kok dene kiai pondok sewenenge ra karuan. Darane kiai pondok sitok ki langgar. So seneng nggo, nek kiai pondok ape apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek kiai pondok ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal. Ayo, itu sadar, hal gitu itu kudu dihitung. Paham gitu, diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kata tidak ada warisan, ini zakari musuh hati saya. Itu resikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng ndak? Seneng. Mbak saat ini misalnya ngeten, kulo niku yatim. Yes, pokoknya warisan. Warisan itu zakari musuh hati saya. Jadi nak terlanjur warisan itu memang zakari musuh hati. Nak hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil ya, gambaran dunia tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta, hibah adil ya ukuran. Satu. Bukan 1 juta kan? Satu seribunan. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto, wis sugih. Sugih buka 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah juga juga banget. Kamane sampai sedelo. Nggak, artinya kan ketika sing sugih lah mbok 100.000, dari sing melarat piye? Wis sugih kok mbok kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ini, 10 iki, sing 9 kere kabeh, sing sugih sitok, mbok kei 100.000-an kan. Terus jare Romanto, sing 9 diutang aku kabeh 50.000. Lho, gak iki fair, utang kan wajib dibayar. Sama entek kabeh. Berarti nak nuruti jangan jangan kabeh saiki fair. Apa meneh nak rumah tangga udah wong kawin sing biaya aku ya. Nggak fair, rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mereka hukum Islam gak adil, tidak kan hadir. Misalnya nggak mereka sadari, apa kalau hibah itu lebih lebih baik? Coba teman, konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anak 10, mau kayak 100.000, nak dilem adil lah kan. Mungkin mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda, beda. Mesti uang nggak mungkin 10 status ekonomi ini podo, kasusnya podo. Paling gak sing loro diutang liyane, mbok krana lara, mbok krana sunat, mbok krana rabi, iku sing mesti. Utawa direputasi sosial elek jeblok. Jika digawe dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Eh, ruwet. Dadi manusa ora iso anggere ukuran ngono niku pokoke anggere do bagian ruwet iku sunatullah. Apa takok sing apik piye? Sing apik manusa ruwet iku ora perlu ruwet Pangeran. Iya kesale, paham? Sing apik manusa ruwet iku. Apa ya? Lho nggih lho, pancen kowe apa nyesal. Mesti ora perlu ruwet tuh Pangeran. Kulo anggere ndonga أليس الله بأحكم الحاكمين jawab بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. Betul ya Allah kalau engkau أحكم الحاكمين. Artinya kita-kita kurang ngarah أحكم الحاكمين. Justru kayak kepengen hakim malah bodoh penyanyi Pangeran gitu. Malah bodoh biasa eh. Gus jiran ki ora adil lah. Lho, kula biasa dikocok. Jiran wong alim uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ya ora apa-apa. Nggih ngeten-ngeten gugur nomor ayo kan ora seneng kowe ora usah takok aku, beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Malah enak kan, kowe ora seneng adil kan. Oh, janggal bareng repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi saat, paham ya? Saat hukum waris kita kritik itu udah adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah, hadiah? Misalnya itu tadi karo Manto, misalnya jenengan kiai duwe anak limo, sing sitok pengusaha, sing sitok lunak-lunuk, sing sitok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Coro wong akeh coro lahir. Tapi jajal sing coro santri kan Manto, mesti wong cah dalem pro ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya meskipun ra pati ngalim. Sing cah setengah lunak-lunuk seneng Gus iki, ra pati ngalim tapi sopan. Artinya tidak berarti semua kelebihan di sini, paham? Dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu. Butuh pengayom, butuh ekonomi kan, ngono kan, ini kan nggak bisa. Tapi ketika hanya ini kan terus tidak adil itu. Kalau orang yang kritik sopo-sopo, ini hukum umum saja. Itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anake, kowe ora usah ngandel قيل وقال, cangkeme wong ijo ndel. Mosok le parah kan itu terus cerita wong nggawa khimar. Bapaknya numpak, anaknya kon nuntun. Jajale langsung tesnya ning pasar. Wong tua petikasan, bapaknya numpak, cah cilik kon nuntun. Terus diwalik, ya cung sing numpak sing nuntun. Oh, cah cilik keras sopan, bapaknya nuntun, dan enak-enak numpak oh, khimar. Saya kira dibalik, wis tumpaki kabeh. Khimar sitok tumpaki wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Terus ya khimar sitok dituntun wong loro. Wes keliru kabeh. Terus dari hakim, ya sing ngono iku manusa cangkem. Iya, ora iso kabeh. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya Mas. Umpama nek model-model sing wis setengah-setengah kampus terjebak pikiran sekuler. Kayak warisan model للذكر مثل حظ الأنثيين itu problem. Gak dianggap kok gak ono kesamaan gender. Enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik. Ndak mesti hibah problemnya yang ini wae. Mbok bagi rata tetep lucu. Jadi dulur 10, sing sitok karuan duwe LG X, duwe toko. Sing sitok meneh duwe selek, duwe mobil, sing sitok kere bakul siomay. Kok padha 100.000, wong teriak kan. Masa sing sugih yang 100.000, sing sugih ora usah bagi. Padahal cara fikih, nek hake ya hake, cek sugih cek melarat hake tetep hake. Lah nek sing sugih teriak malah lara. Songo wis diutang aku kabeh. Malah lara. Eh, sing protes sugih malah lara sampean. Wong bakul siomay kok ontele ditukokno sing sugih. Habis. Malah nanti apa blas lara sampean. Barang sing bagus semua takut iya ta? Iya, malah lara. Jadi hukum ora iso. Ora usah takono sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik Pangeran, wis ora perlu apik nemen-nemen. Awale go dosa zaman Nabi Adam, dosa warisan orang Kristen. Wis dosa warisan. Oleh bener Nabi Musa. Itu kan wonten Nabi Muhammad itu punya cerita ini tentang riwayat hadis sahih. Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam. Nabi Muhammad kan cerita, aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad, sing wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa, kita kita ini tidak di surga. Jadi أنت الذي أخرجتنا من الجنة وأشقيتنا. Jadi cara Nabi Musa, logikanya Nabi Musa, أنت الذي أخرجت الناس من الجنة وأشقيتنا. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di umpama ora dosane Nabi Adam, kita-kita ora ning surga terus. Cara pikirannya Nabi Musa. Mergo wis go problem, dadi Nabi Adam dianggap pembawa apa? Problem. Nabi Adam wong sepuh ya ngalah. Ngono sak protes mbek Pangeran. Jadi jare Nabi Adam iki wis kersane Pangeran, protes mbek Pangeran ngono. Kayak wis mbok hukum logika iku rusak kabeh, itu kali ke melarat. Kowe melarat sebab ora kerja apa piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Mboten sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Misalnya bayangno, watam piye ya, kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ya ora kerja lah, kayak anak sugih diwarisi 1 miliar terus sugih kan. Jadi nak nuruti nyalano mesti sisi salah kita melarat tuh. Bapak kita kok gak warisi 1 miliar. Iya tak? Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan. Nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih bergedung. Sekarang dikonco lek Munir paling gak terima. Nah, dia yang bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu jare nganggur. Kurang ajar. Dekne gak mau nerima dikandani wong gak mau. Cocok gue ilmu batu. Padha turu sing sitok darani ra nganggur. Sing sitok darani nopo? Nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkemmu jare. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus ora janggal, lu wis janggal. Mulane santri ora usah cilik ati, nek ana wong-wong sekuler, wong orientalis utawa model-model gerakan Islam sing darane apa, Mas Bro? Hukum للذكر مثل حظ الأنثيين itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum للذكر مثل حظ الأنثيين, apa ada hukum lebih baik? Itu contoh wow, ketika sampean hibah tuh hadiah. Bisa jajal nek karo mantu donyane piro, anake piro, nah iso adil. Mesti ya di antara anaknya ono sing dadi mantu yang sugih, ono sing sedengan. Rata itu adil. Belum masa lalu sosialnya. Ono sing dibiayai sampai kuliah, otomatis biaya lebih tinggi. Ono sing belum tahu dibiayai blas. Kalau dirunut semua kan bagian jadi gak jelas. Misalnya pas bagian diungkap, pas kuliah ora wujud duit entek. Padahal dulur liyane sing tau kuliah protes. Aku ora tau kuliah, mesti untuk luwih akeh. Niku kuliah per wulane dhisik piro? Malah ruwet sampe dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai نصيبا مفروضا, jadi cara Allah istilahnya apa نصيبا? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa? Saat kita anut حكم البشر, malah نصيبا مفروضا, subjektivitasnya tinggi, sepihak itu subjektivitas. Malah ora mafrudon, paham ya? وإذا حضر nalikane teko القسمة ing bagian. Nalikane nekani القسمة ing bagian sapa أولو القربى, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama lan pira-pira cah yatim. Iki kurung iki keliru, wal yatama iki kurung. Wae sampean urung kurung to? Ada lumayan. Iku kita mergo piro 2000 untuk telu. Wal yatama lan pira-pira cah yatim wal masakin lan pira-pira cah miskin farzuqu. Mongko ngrezekeni sira hum ing yatama minhu saking miras. Wa qulu lan ngucap sira kabeh lahum maring kabeh mau wis pokoke yatama masakin qaulan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi an ta'taziru ilaihi. Wal yakhsha lan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yakhsha lan wedya sapa alladzina wong akeh, ini khitab utawa amar. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh lau taroku meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang tuh takut. Nak ndekne sok ben ninggalno dzurriyatan ing dzurriyah dhi'afan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya ora duwe dzurriyatan dhi'afan. Khofu kang kuatir sapa alladzina alaihim ngatasé dzurriyatan dhi'afan bidia kan kesio-sio. Jadi urip ku ana perhitungane lah intine cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ana perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ana perhitungane ora tawakal, ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang ya nggawa panah. Ya ono strategi, misalnya kon ning dhuwur dan itu tidak ngurangi tawakal, Pak Romanto. Tetap tetap Nabi tawakal, tapi aturan standar tetap dipakai. Misalnya perang ya nggawa pedang, ya nggawa panah, ya ono strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip ya ngono Mustafa, ono aturan standar minimal. Dijenenge wong tua yang ngekeki anak bojo, ya marisi. Cukup sak mlakune klunak klunuk ngerti-ngerti opo problem sosial ora ono, iku ora syariate apa. Jadi cara syariat Allah hendaknya semua orang khawatir kalau-kalau nanti meninggalkan dzurriyatan dhi'afan khofu alaihi. Misalnya jenengan tanglet kula, lah kula mun takdir melarat, Gus, piye supaya anak kula boten dzurriyatan dhi'afan? Iku sakjane gampang kan Romanto. Kula niku nggih nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok akhirnya sugih. Niku ngene, Mas, berjalan. Kon diajari ngeten, misalnya kula didik 100.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ono ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kere, numpak mobil tapi jadi kere, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya saya. Karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70 PD loh. Artinya PD yo mesti susuke, misalnya teng dalan kepengen ngamal, ya saged ngamal, jadi susuk 70. Nah, sebetulnya orang miskin umat Islam ya harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini dunia, kowe melarat, nak melarat, nggih, melarat misalnya, Misalnya apa? Nggih. Melarat satu bulan misalnya di penghasilan roto-roto misalnya 40.000. 40.000 banyak ketok sithik. Mbok cukup no piye ra cukup. Tapi beda karo mantu. Misalnya sampean koyo wong kuno, sing penting ditukokno beras. Kowe duwe duit saulan 100.000, mbok tukono beras tetep ketok wae. Jek entuk 30 kilo. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep beras. Mulane kula sering ngomong ke Mbah Lukman karo Manto, ya, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, paham Mustafa? Misalnya sak bulan penghasilan 100 nomor sithik ya. Tapi umpama 100.000 buat tukono beras kabeh kan minimal ngilangi busung lapar, minimal gak nganti tragedi sing paling ngeri rupane kelak. Lah. Lah kearifan lokal koyo nenek moyang kita melarat ra duit lah tapi ada beras nang kono, kok bapak kula nganti kula menangin nganti sakniki lah ibu kula ra duit lah duwe beras. Terus tak terus nang kula Hermanto. Kula sering ra duit, tak beras duwe akeh ra sedan duwe, duwe akeh terus. Kula anggere kula anggere duwe duit bayaran tuku beras langsung 60 kilo. Nah, ini contoh mudah ini. Jadi sebetulnya masih bisa ikhtiar-ikhtiar minimal itu masih bisa. Tapi kita nak wis melarat gak di ikhtiar, wis kayak ini iki. Anak Josi, apa gak dituruti bapaknya doang ada nggak rokok. Santri ku wis sesat, wis ngerti sok. Ora rokok 5000. Anak Josi apa ora 300.000 wis cukup kan. Aku cuma tak bocah jajan jajan. Lah bapaknya jajan jajan lagi. Jebule terusane bocah jajan jajan, lah bapaknya rapopo. Nah, jadi banyak kemiskinan kita saking oleh rata-rata itu akeh. Jadi ra iso sampean alasan tadbir ora iso. Ya iku mau kayak santri dia anak telu. Bingung nafkah sowan kiai ini iku mau. Jadi bingung, kiai, kula anak tiga jadi dapat penggawean. Soalnya kono seminggu, bojomu.